Setyake tinunu umbul gadanira prangkon tetsaliranira yen ka candra Setyane ku garwani kenclang-kenceling kenceng ora pangling jebul kowe satrung ndarep buruji sencaki kaya melu ceciklu ning pertapan Arga Kelasa dasar kepara nyata ora pangling kowe Bambang Swatama sumingkir aku butuh ketemu karo Werkudara butuh ketemu karo Begawan Bima Suci sapa wae ora dikeparengke merga Begawan Bima Suci agek nindakke semedi mbuh ora weruh yen kok kowe ngalang-alangi lakuning Kurawa nggone bakal pinanggih kelawan Bima Suci padha karo kowe sara nyawa Werkudara dumunung ning pertapan Arga Kelasa tumindake ngawu gawar ngawur apa sebabe kok ora nyuwun palilah ana ngersane sinuwun Duryudana mongko kene iki ke bawah pemerintahan negara Ngastina kudune nyuwun berkah pangestu sinuwun Duryudana nanging lancang Werkudara kumawani lanyo-lanyo sing angka loro ngembare marang panguwasane Rama Penemban Durna gurune sing meger-meger lah kok murid arep ngungkuli kawibawane Rama Penemban Durna yen dijejeri gedene diungkuli kepinterane kok rumangsa serik kuwi jenenge durung menungsa sing apik ning menungsa kanggonan rasa iri lan drengki ora sakokan gunung sing tanpa gunung ora gelem minggat jejuwing dening aku maju tak nggo gatheng dasmu mati aku
Edian ngembari kok. Awas. Yo. Ojo ngimbali kowe. Pendonggo motor. Hei, hus. Mundur. Sencaki kowe. Canda santai kowe. Iki jaluk apus. Aja mlayu. Pangling kowe Antasena ngerti kok ndadak mawi takon. Rombongan Kurawa teka mrene. Aku Surtayu wis ngerti.
panjenengan Siwa Sartayu butuh ketemu karo Werkudara. Tudono Begawan Bima Suci. Dawuh ngendikane Begawan Bima Suci, saiki agek nglakoni semedi. Sapa wae ora dikeparengke ketemu kejaba putra siswane. Aku bareng karo Siwanoman dipasrahi Purba lan Wasesa. Ana dayah, ana tamu niate becik tak larapke. Merga tekane Kurawa ngarep gawe wisa. Gawe geger, gawe derdah sing ngadepi Antasena bareng karo Siwanoman. Bayi wani karo wong tuwa, arep nemoni lakon apa? Kowe bocah kok wani karo wong tuwa, kuwalat. Mung kari sing bener wong tuwa apa bocahe? Nadyan panjenengan wong tuwa, nek ora bener tumindake apa kelakon kon ngajeni. Ora ana barang sing malati wa kejaba, sing malati lupute dhewe. Yen aku kok ngapusi luput karo uripku dhewe bakal kuwalat. Ning panjenengan piyayi sepuh pepundhenku tumindake ora bener. Nalisir saka garis sing kautaman ngedohi marang piwuling agama suci ora ana sing malati. Ora gelem minggat sejuwing dening aku, Yogeta tak kendhangi wa. Wah. Wah. Waduh. Wah. Colke. Wah. Wah. Tanda. Waduh. Wus. Wah. Mat. Modar. Waduh. Waduh. Wah. Colke. Wah. Wus. Wah. Babat pedang jengkelan kondom. Di dadamu nyo, sirahmu nyo. Bos. Pilih. Awas. Mati. Bos. Kurawa kalah. Kakang Durna kula aturi mirsani Kurawa kalah. Ngandel mboten Bima Suci ora kena disepelekke. Nembe wong loro sing maju di. Nembe tiyang kalih yoga kula Kurawa sing majeng. Suwatama kalih Sartayu mangka Kartamarma nggih dereng, Dursasana, Durmagati dereng. Ning Sencaki menang, Antasena menang. Lumrah niku menang sore, adakane terus kalah ngarep esuk. Mula aja kesubungah nek menang sore. Sing baku niku pepuntaning rembug. Ora beda wong main niku nek sore menang, adakane ngarep esuk niku kalah. Yung Gusti paring ana sabar, paring ana kuat. Nek sampean ndar atur kula mundur mawon mboten usah. Nyarusiku kalih Bima Suci, wong nika niate apik nggelar ngelmu kawruh kebatinan, ngelmu panunggal utawa tataran, ngelmu rasa, nggih ngelmu makrifat. Dadi ngelmu syariat. Ngelmu syariat pripun, Di? Ngelmu syariat niku tata cara. Wong urip kudu ngene, aja ngono, nek ngono mengko mundhak ngene. Nek gelem ngene mengko bakal kaya kuwi. Niku jenenge ngelmu syariat. Nggih nata uripe menungsa supaya ngerti unggah-ungguh budi pekerti. Ning nek Bima Suci nika sing digelar napa ngelmu makrifat, ngelmu panunggal, ngelmu kebatinan. Manunggaling kawula karo Gusti dununge mapane teng rasa jati. Mula nek le nampa ngangge akal pikir, ngangge wadak mboten ketemu. Le nampa ngelmune piwulang kudu ngagem rasa. Sampan kula pikir-pikir kok malah belani Werkudara, belani Bima Suci. Durna kalih dipanthi sengun niku nampa dawuh anggere Duryudana, sampeyan kalih kula didhawuhi supaya nunduk
ngundung Werkudara minggat saking pertapan Arga Kelasa. Kok malah sampean semune kok ndombani Werkudara? Kula mboten ndombani ora mbelani, ning kula ngemutke Kakang Durna. Becik ketitik ala ketara gawe bakal nganggo, nyilih bakal mbalekke. Mbalekke niku nek ana. Lah nek upama mboten wonten mongko cemantel teng wedhus napa ya kon mara-mara mbalekke. Gek mongko sakniki wedhus regane murah. Sampeyan ora ndaratur kula, ora mundur cilaka. Tak adepane dhewe dicuni.